kanthi miyak spinisana atur langen suko budaya Jawi Tias Wardani. Ngaturaken wilujeng siang Mbak Tias Wardani. Nggih, kuwi mau sepote suwe ora jamu. Suwe ora jamu. Wis asmita nggo sampean. Kan kuwi mau suwe ora jamu. Jamu godhong telo. Suwe ora nganu pisan ora suwe. Oh kono kuwi berarti sampean kan ya wis suwe ora nganu. Suwe ngandani kok. Sembarang ngono ki ya ndelok sikon kok. Oh, ndelok kondisi. Sikon iki timbang kadangan payung ae dhewe rada maju. Oh piye ngono ya. Menyesuaikan tempat. Lah menika anu sekalian nyaketi Bapak Lurah. Soalnya aku pas bodo wingi iki durung iso sowan mriko. Apa biasane rono? Oh sampai diwekas-wekaske kok karo Mbak Tias kok ora rene ngono tak jatahi pitrah ngono. Aku yo sowan Pak Lurah. Iya. Tutup lawang. Oh malah tutup, mbok syukur no. Pak Lurah. Bapak anu ningali saking TV. Nah, ije ta. Ugi derek dedonga dumateng Risang Pinanganten Sarimpit. Dongamu biasane mandi. Aku iya. Kagem pinanganten kekalih. Mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah barokah. Amin. Pangira Mas Karmin wis mantu. Mas Karmin mantu. Heeh. Mergane apa? Ya anake wis gedhe. Anake wis gedhe. Lah iya. Dadi ngene iki lho. Piye? Ijeh nom mantokke anake. Oh iya. Di putu ijeh nom. Ijeh nom. Dadi ijeh kemrindi kae wis wani momong putu. Oh iya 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 iya. Dadi ketok awet muda. Heeh. Nggih menika kalian adat Widi Widono. Pun katuraken lelangan ingkang jumbo kalian swasana. Nggih. Diaturke rerepen-rerepen ngono ya Kang Mas. Ono dikai barang ben rada jumbo. Barang, nggih. Nek sungkeman ngene iki dikai sragenan. Oh iya. Aku ndak kaget nganten. Diaturke Rada rene Mas ya. Tindak-tindak. Nggih Bapak Lurah wilujeng siang. Minal aidin wal faidin nggih Bapak nggih. Ibu minal aidin wal faidin. Ijek sawal to Mas iki? Wis ora nggonku. Wis ora to? Panganane wis entek. Oh, kok malah panganane wis entek lho. Nak nggonmu urung kalong. Durung wong ora tak ijek tak solasi ya. Nek tuku sithik wae ngencengi bakoh mentuk. Solasine iki ora tak bukai kae. Ken awet. Nggih, ugi nderek lenggah kuwi keluarga Gung Magersari. Oh nggih. Mbah Misdi kersa bawa iki barang lho. Oh nggih Mbak Bilih Bapak. Gegarane wong angkrami iku lho. Alah kaya nak ngarit ning bawen ka lho, biasa. Oh sak karo nyanyi ngono. Ngarit iki karo bawa. Oh sampean sesuk ngeterke kok ya. Ya ora iki kan kanca ngarit. Oh ngono ya. Iki sing penting nyambut gawe kok. Iya. Nang omah ndedang-ndedang ra cukup. Kadang pisan pundi? Kadang pisan minaraipun wonten pundi menika? Dereng lenggah. Apa ya? Oh ngono. Kayak ono ing transit. Dinteni sik karo bawa. Nggih. Barang ya iki ya. Cek eling barangmu apa ora to? Ya. Bawa mengko pitutur kanggo nganteni. Nggih. Sepinten Mas? Bawa bengkel dengkulmu kuwi. Gegaraneng wong akrami tutu bandra tuturupa. Suaraku kebanteran kaya Mas Haris mau ora? Ora. Solawo banter semangat. Powernya Semangat. Powernya menonjol. Aku sampai cedhak kaya arep kesedot to mau. Iya jenenge wong semangat iki ya. Saking semangat Sak banter-bantere. Iya. Hamung
ati pawi tande Iki aku ya roh sedulurku wedok kancaku sekolah mbiyen. Apa? Mbak Tri. Ku yo mbiyen kancaku sekolah. Iki sampean yo kenal. Kanca sekolah. Oh, kanca sekolah. Jurusan apa? Halo, sekolahku MTS Kristen biyen. Oh, kok MTS Kristen lho ngawur wae. Cedak kae lho MTS. Kolaborasi. Oh, sing nang Kolaborasi. Bugel kuwi. Heeh. Ya Allah. Sekolah membuahkan anak iki ya. Oh, ngono, jurusan peranaan ya. Luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang. Iki kok perjalanannya salah jalur jur arep metu rono Ora lho. apa-apa. Rono. Nyedaki Mbah Buyut Sumitra. Mbak Buyut. Iki Ngersake lelangan menapa panjenengan? Ngersake lagu napa? Gubuk Kasmara. Weh, Gubuk Kasmara. Ketok iki lagune zaman nom-nomane. Iya, pripun Mbah Buyut kasini? Ge nom teng Gubuk Kasmara. Wis sing kae to kelingan sing nganu kata-katane ngene kae mesti Mbah Buyut Piye? iki. Cawetan ngono kae. Catetan. Eh? Catetan. Oh, catetan. Tak Kuwi kira lak yo sing dipangan kae. Dawet. apa? Dawet ki lak yo sing njok dituku Oh. kae. Ayo teruske. Angele biasane sing putri. Sampean mau tak ngendi? Yen angel iki lho. Yen angel, ayo. Yen angel Iki Pak Karmin le syukuran disembadani Oh tenan. nggih ya. Iwas aku mau mangkat wis buntel-buntel. Apa? Buntel 15 aku. Kurang ajar. Ya ora sedulur paling ora ya 15. 15 juta. 15.000. Ngawur bae lho ya. Ngono kok Iki dijunggoke. mau syukuran Kang Mas. Syukuran ya. Iya. Luar biasa. Aku sok ya ngene iki, syukuran. Digawe iki ngene iki lho. Dadi ngantenmu. Ora kaya wong nggonmu lara untuke nampa-nampa. Ya ora apa-apa kuwi gak butuh dana sosial kok ya. Tan kena di numbas arta Gong. Gong iki ora digowo gimana? Swanun Mbak Tias Wardani. Monggo atur sanggane para tamu. Wis tanada WID Wison Wisdom. Lolo. Iseng kaya ngapa nang nyatane
ditenggani mbahne buyut Nggih. menggah wonten ing sisih panggung. Oh, injih. Oh, Eyang Kakung. Yang kakung mengke ngersakaken apa? Eyang Kakung ki jan setia lho. Iki ket mau aku durung ana Eyang Kakung pun pinarak wonten mriku. Malah ngersake bar. Dereng bar Kong. Kadang besan sampun kepareng lenggah. Nggih. Saking pundi Kang Mas? Saking kerajaan Kebumen Banyu Biru. Oh, Banyu Biru. Kudu Kebumen sing ngapak kae ora. Kira kono. Alah gur kono kuwi lho. Ngerti ora to? Ya kono kuwi to. Ngisor kuwi. Banyu Biru nderek. Iya. Ora ngerti? Water blue. Aku ya ora. Ngerti yo. Sampeyan kan sok lewat kono nek meh munggah. Kadang-kadang. Nah, iya kok gayamu sok lali dalane. Lanjut ya, Mas. Rena Matur sembah nuwun langgam dadi atuh katur sanggare para tamu bebelih
wanci prayogi badhe marak mangarsa katur sangkane para lenggah kadang werda muda taruna. Bebeli samangki kepareng badhe jawab asta dumateng risang pinanganten sarimpit hamengugati kadang besan Sutrisno sawanipun kadang Pramuladi samiya gugur gunduk tandang gawe. Arso sampun keparang marasuan kadang-kadang Pramuladi wonten kajenging para tamu putri kakung sinekahan. Saperlu badhe atur leledi katur sakare para lekah. Prayogi wancing bobilih samangke katur dumateng Ibu Juru Sumbaga setunggal lagu kagem foto pangeston kapurwakan saking kadang besan Sutrisno Kantilir Gumanti. Samangke badhe gantos busana ingkang karigengaken dumateng Ibu Kati Busana. Prayogi wancing samangke setunggal lagu kagem yak sebening swasana nyarengi kadang-kadang Pramuladi atur sugata katur sangganing para lenggah. Widewati wingking saking Ambarawa Mbak Dwi katur sangganing para tamu. Semoga pesta nada Sowan malih Mas Wandi. nggih sowan nyarengi kadang-kadang Pramuladi atur sugata katur sane para lenggah. Nggih. Bebilih samangke jubuhaken kalian kawontenan setunggal lagu kagem foto kadang besan Sutrisno. Nggih. Minangkani pambutan kemawon nggih. Napa nika wau? Gubuk Asmara. Gubuk Asmara panyunan Mbah Buyut Sumitra. Ajeng kang wonten mriku. Nggih. Nika laju kewala diaturi Ngaten. ben rada gayeng. Nget. Nggih, kersane rami. Ngeten. Monggo sarengan Monggo, Mas pesta Agus. nada katur sangkane para tamu.
Terusane sing dimaturke Mbak Tias napa mboten? Nggih, catetan, Mbak. Catetan Nggih, mawon. dipun Mau Mbak Yas pindahaken. matur napa tadi kamu mau? Catetan. Oh catetan. Kok ya ana wet-wete mono. Kuwi sing nggon mangkok kuwi lho. Catetan sajrone Matur sembah nuwun gubuk asmara panyunan Mbah Buyut Sumitra sampun katur sanggane para tamu. Bebede samangke tasih sarengan Pamentri Budaya Campursari Vistanada ingkang kepareng makarya sarengan WIDW Rental Audio. Ugi dipun tatalaken sarengan eksis video syuting. Katur sanggane para tamu. Prayoga wanci sarengan Vistanada nyuwanaken lumantar widya ingkang kepareng jumeneng wonten Mbak Tias Wardani katur sanggane para tamu. Semoga katur. Nyarang iswanipun para kanca campursari. Monggo Ibu Juru Semboko jumenaken risang pinanganten gantos busana wonten sasana palarapat. Nyarengi risang pinanganten badhe kantos busana. Oh mengaten ya bersalin. Heeh, nyingkat waktu. Nggih. Ora usah dicandra-candra engko tak kesuwen nek mlaku nyandung-nyandung. Diaturke ada apakah? Apa-apa. Oleh ngono to main rahasia-rahasiaan. Ibu Rias ki ngandani. Kok tak kandhake Mbak Tri lho nek main sampean rahasia. rada tas-tes iki pemane rung kok lebo. Oh, ngono to.
Rada cepet selak udan ngono. Ya ya ya. Iki diaturke. Monggo sarangan Pistanada wonten apa, Mbak? Duet. Duet ya. Ya ya aku lunga duwike mesti jaluk apa tak turuti kebutuhan tercukupi. Mas, sampean ki lunga ya lunga. Aku kerja bangunan. Neng masak ya pirang-pirang tahun ra bali. Oh, kae kilap. Ya sedela to ya. Lah sedela piye? Wong ger tengah hari kok. Kregone wong foto ora dimaju. Kandhani wanti-wanti ayo dek yo lungaku golek rezeki ayo dek yo aku lunga duwike mesti jaluk apa tak turuti kebutuhan tercukupi. Dadi wong wedok ora boros-boros. Ora lho, Mas. Sing nesu ketuk
iku jamane matur sembah nuwun katur sang para tamu kepareng sinegeg sawetawis bebile sampun pikantuk dawuh amegugati purih nglajengaken lampahing tata bocara wonten mriki kalenggan sapanggih wanci prayogi amegugati badhe ngaturaken mubah musing penggalih katur sangganing para lenggah namung katon kandhek wonten ing jangga pinakara sebombong bebek rasa yang manah amegugati nyunugan panjenenganipun kang kinurmatan Bobo Kepala Desa dunggih Bobo Slamet Juryono wontene badhe kajumenengan panjenenganipun Bobo Jiman Dalasan Bobo Sungkowo jumeneng wonten ngajenging para tamu putri kakung Minolyo sawetawis badhe babar daya pambagya wilujeng prayogi wanci sasana pangandikan namung kepareng kasumanggaken semoga nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa syukrillah. La haula wala quwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'du. Katon terman karahayon dalasan kasarasan mugia tansah kajiwa kasalira kunjo dateng handika sedaya dalasan kula sahyaning para pepunden sesepuh binesepuh aji sepuh ingkang hanggung mastuti dhateng popoyaning kautame ingkang dahat kinabekten bojo ngarsanipun para alim para ulama para pangarsaning agami ingkang siang pantara ratri tansah sumandhi kintaka suci minangka panuntun kiblating manembah ingkang luhuring budi bojo ngarsanipun para priagung pangemban pambating praja satriyaning negari ingkang minangka dados songsonging para kawula dasi. Bojo ngarsanipun para rawuh samudayanipun kakung putri Preda Muda ingkang minulya. Datan tinalumpen Baraya Agung Ibu Muyasaroh ingkang mijil saking Krajan Kebumen Banyu Biru ingkang kula melyaken grup Campursari Festanada ingkang sampun derek kregengaken pepanggihan ing ari kelenggan menika. Saderengipun maju anggen kula matur nyuwun pangapunten pikantuk piweling ing mbok bilih samangke anggen kula matur boten kathah ngengeti wekdal saha kawontenan awit menapa awit samangke ing Krajan Kebumen Banyu Biru
ugi badhe ngawontenaken tasakuran saengga nyuwun sewu enggo bilih samangke sekedap mawon anggen kula matur wonten ngarsa panjenengan sedaya. Para pilenggah ingkang minulya, langsung kemala. Ing ariklan menika panjenenganipun Bapa Sukarmin dalasan ibu ngambali ngaturaken sugeng rawuh, sugeng pepanggihan dhateng panjenengan sedaya wonten ing papan menika. Kaping kalihipun panjenenganipun Bapa Sukarmin dalasan ibu ngaturi rawuh panjenengan sedaya kasuwun jurung pamujinipun anggenipun Bapa Sukarmin dalasan ibu sepisan nggih ngawontenaken adicara akekah ing pangangkah putri pinanganten salimpit dadosa putri ingkang salehah. Atur ingkang angka kalihipun panjenenganipun Bapa Sukarmin dalasan ibu netepi darmaning asepah nuninjih njatukramaken atmaja putrinipun ingkang sesilih Nimas Ayu Sri Wulandari ingkang sampun kajatukrama kaliyan atmaja kakungipun Ibu Muyasaroh ingkang mijil saking Krajan Kebumen Banyubiru. Panjenenganipun Bapa Sukarmin mawantu-wantu nyuwun jurung pamuji dalasan paseksenipun. Mugi-mugi pinangkanten sarimpit anggenipun bangun madyaning bebrayan agung sageta bangun bali wisma ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Atur ingkang angka tiganipun panjenenganipun Bapa Sukarmin dalasan ibu estu tebih saderengipun kagungan kersa menika sampun kepanggalihaken ing mbok bilih anggenipun nampi kerawan panjenengan boten saged jawat asta ingkang waradeng anggenipun paring pasugata sae unjukan lelenggahan boten nuwun menapa ingkang dados penggalih panjenengan sedaya lumantar kula panjenenganipun Bapa Karmin dalasan ibu nyuwun agunging pangaksan. Atur ingkang angka sekawanipun panjenenganipun Bapa Sukarmin dalasan ibu ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindha dhateng sanak kadang tangga tepalih pawong mitra dalasan para rawuh samudayanipun ingkang sampun paring sabiyantu ingkang awujud menapa kemawon saengga laksitanipun adicara walimatul akhikah lan walimatul urus saged lumampah kanthi rancak boten manggih pambengan menapa-menapa. Panjenenganipun Bapa Sukarmin dalasan ibu lumantar kala ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa winados. Mugi amalsih panjenengan sedaya dipun paring lelintu satlaju dhateng labuh bekti panjenengan sedaya ingkang katujuaken dhateng panjenenganipun Bapa Karmin dalasan ibu. Ing mbok bilih pahargyan ari kelenggan menika sampun paripurna panjenenganipun badhe ngersakaken cengkar kundur wonten dalem suwang-suwang. Panjenenganipun lumantar kula namung ngestakaken sugeng kundur mugi cengkar panjenengan sedaya samangke wiwit papan menika ngantos dumugi pidalem suwang-suwang pikantuk kanugrahan saking ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung. Cengkar panjenengan sedaya samangke piweling saking panjenenganipun Hamengkugati
panjenengan sedaya boten dipun parengaken jawat asta ingkang linambaran glanjang seta. Kados mengaten ingkang saged kula aturaken minangkani sulihatur panjenenganipun hamengkugati ing mbok bilih kathah kekilapanipun anggen kula matur nyuwun agunging pangaksami. Bukasaning atur billahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun. Paparing pangandikan pambagayulijeng sinartan kababar panjenenganipun Bapak Kepala Desa sampun paripurna wonten kajenging para tamu putri kakung sinekahan. Prayogi wanci badhe kalajengaken tata bocara niki. Tata bocara ingkang pungkasan atur doa panutup. Samanggih badhe katuraken panjenenganipun Bapak Haris prayogi wanci sasana namung kepareng kasumanggaaken supaya dipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiyalah. Rabbishrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma amin ya rabbal alamin. Amma ba'du. Wonten ngarsanipun pepundhut sepuh saha haji sepuh ingkang tersemati sumrambah dumateng para bapak tuwin ibu ingkang tansah kaluhurmat ugi lan monggo kita sedaya ndongaaken dumateng pengantin sarimbit mugi-mugi anggenipun bebrayan agung manggi tutuk tetek lan tatak ngadepi kehidupan menika. Dadosna keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah ugi dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yu'afi ni'amah wa yukafi masidah ya Rabbana lakal hamdu kama baqi li jalali wa tu'atimi sultani. Rabbana dhalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun imama. Allahumma firli nubi wali walidayya warhamhuma kama ya rabbin sahira. Barakallahu alaika wa baraka alaika wa jama bainakuma fi khair. Assalatu wassalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah. Qud bi yadi khalat skilati adrikni. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad fatih liman uliqat masaban nasiril haq bil haqq nasratikal mustaqim la liha qadritil lazim. Zidni ya Allah umran tawila wa zidni Allah mahabbatan bukrata wasila. Ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Fattahu ya Razzaq ya Ghani ya Mughni. Bismillahirrahmanirrahim. Asmi sayyun fil ardi wala fis sama wa huwa syamiul alim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Lahumul al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Usikum nafsi taqullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.